Iku sedekah dono driyah. Lah nek mriku nyaman kan sing salah senes kula. Oh iya. Dono ki dono arta, sedekah dono arta. Ngono kuwi lho tenaga kok dono kok raga iki kok senengan. Jadi ya masuk akal lah. Sok ya basa lek mati yo. Lah nggih kok emanemen kok dadi wong mbok ora cetil-cetil. Oh. Iya betul. Aku lho anakku telu bapakne rolase santai ae. Lah ngapa ngono. Ayo diteruske. Nggih. Niki enten pamundhut, Jeng. Nggih. Pundhutane nganggo pelok barang aku Ririn. Ya. Ririn ama Mia Aprilia. Ya. Dua ya, Jeng. Nggih. Monggo. Iki sinden kula. Mbak Ririn kali Mbak Mia Aprilia. Nika tasih kenyang sedaya nggih. Mboten sampun putra setunggal-setunggal. Oh, sampun putra. Ya. Tol cae nak cae catul cae di. Tol cae banyak doke bajul kari siji. Tol cae nak cae catul cae di. Tol cae banyak doke bajul kari siji. Abang-abang ngerti rolonjo. Ketan siji ukuran mayin. Tapi abang lupa mata. Pada ubur kekolai Aku senengku Jeng Apri Mimin ki mengikuti suasana. Rin. Dalam. Awakmu joget panjenengane yo bisa joget. Nggih. Ya, awakmu nembang panjenengane yo iso mengikuti tembang. Malah saya Mbak Apri. Heeh. Mbak Mimin ora? Nggih saya. Saya Mbak Apri ngalemi mbok ora setengah-setengah. Wong tanduran sumben kok ngalem setengah-setengah. Nggih ngapunten nggih. Mesti bohong ning ya tetoke ngalem aku. Derek tepang Mbak Ririn. Nggih. Kali Mbak Mia Aprilia. Lho lek sindani ngene iki lho, jenenge Ririn. Mia Aprilia, Puri Ratna. Sindan kok jenenge Sukimin. Ya wis dhewe kok. Iya. Kon padha. Iki mau enek sing ngersake pisan peloke barang, Nduk. Napa? Dadi ati uga ana. Karo langgam jenang gula uga ana, ya. Iki jenang gula ki pundhutane Pak Basuki. Pak Basuki iki ben ditembangi sinden-sinden Pak Basuki iki ya mengingat durasi ya. Sareh-sareh waton pikoleh. Ya. Mangga Bapak Rumiyin. Dibawane nggih mboten napa-napa. Apa langsung? Ora ya ora apa-apa, ora mawon nggih. Nggih, oke. Ya. Didhisikke saka langgam jenang gula, mengko mlebune dangdut Jawa ning kene dadi ati. Nena anu umpamiya saged sak garis napa sak anu Mbak Apri napa Mbak Miwin ngikuti mboten napa-napa. Oh, jeneng kula tetep sindan bakoh kok ya dadak ditari panjenengan. Baku. Bakoh niku nggawa Bakoh ki kuat kok. Kuat. Lek ngen kula niku tangga desa niku dusun ngipik niku anu bakuh. Bakuh iki. Yo, diaturake. Neno. Buka celok niki. Iya. Angkel to, Pak. Nyeluk ngene kok banter men. Sare-sare ngono lho. Buka celok niki, Pak. Kesaren. Lah pripun? Umum. Yo. Pak Bas, niki tak aturi. Apa lali marang aku iki Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
Dangdutane Jawa, Mas. Kendangane nggih nganggo Jawa, kendang bumi. Tanjake gendang bom. Jan enak tenan ya. Tunggal Bapak tunggal pamundutan dipun aturaken Pak Eko. Terus nggih, Jeng. Niki enten pamundhut saking kadang kula nggih sederek kula dulur kula sing mapane wonten Amsterdam. Wow. Amsterdam, Belanda. Oh, Belanda. Oh. Pertahaken menapa? Sik, tak wacane dhisik. Ya niki Sik. Sugeng dalu Pak Dalang, nggih dipun tepangaken kula Oka Wibowo, Mas Oka Wibowo. Ya. Kula saking tlatah Amsterdam, Belanda. Kula badhe nderek nguri-uri budaya Jawi. Menika kula nyuwun utawa request gendhingipun Caping Gunung. Nyuwun dipun tembangaken dening Mbak Ardia Diwang Probowati. Menika kula aturaken kagem para sutrisna wayang wacucal sedalu natas Nuswantara nggih. Sugeng hamirsani sugeng midhangetaken. Wah, enten tali asihe sing pun mlebet wonten rekening 700.000. Alhamdulillah. Kena nggo. Ayo lek iki ya bagianku no. Rezekine niku ra kiambak-kiambak to nggih. Nggih lek kula niki ora jeng wis ora mikir ngoten-ngoten. Sire kena nggo tambah-tambah tuku seragam ya, Nok. Gundul-gundul pat Gembelengan Yogi-yogi wadudun Gembelengan Makosi Pakegani-gani-saratan Makosi Pakegani-gani-saratan Bunda-bunda pancasar Nah kalih sinten menika? Iki Ivo. Oh nggih. Ngubangi
kutha seteruse neng desa Mergo aku goleki sing ngesani lagi seputane wis sakmene lho Mas. Wah, sampean tak sawang-sawang kaya Mimin lho, Ivo. Mesake kowe nduk, kok dipandhake lek men. maksudnya dedek iki kaya Dewi Banowati lho no. Ya nek geser kono. Mimin iki gak kira apri. Sang Hyang Banowati raja putri Kastina kae dedeke lengkung-lengkung ini lho nduk. Lah rodok wungkuk lah ngene iki birahine tinggi biasanya. Oh, ngoten niku tinggi birahine nggih. Jarene. Oh, jarene. Napa nggih ta Pak Eko? Mungkin saudara mungkin. Oh, tenan lho. Sampeyan lho, Ya, ndak leblok birahi. Jambe sinigar ta dedekipun. Oh, asih, Mbak. Asih, Mbak. Kalemipun ya sami. Apa kembar ya? Kembar. Kembar. Nek kono kira kembar dampit lenang karo wedok. Nek iki kembar damput ya em. Oh iya. Damput. Iwang iki ya mek kaya Mbak Apri lho ya anu. Lah, Lah, Mbak April lencir kuning ngene to Pak. Lah niki Neng aku rak kalah asli karo. Iki malah kayak beliwah ya cantik lah seger. oh iya. Ayo, ya diaturake, ora ketang sret ya. bawa langsung Mbak Lho niki. bawa no, Amsterdam 700 kok Amsterdam kok. Mengke lali jenengan. Nah, Lali ye. ora. Napa kula betake riyen nek bocah-bocah ora percaya kok nyanyi kok. Ayo nak. Nah. Saben bengi. Saben bengi. Hop, iki limo ndak apa-apa ben kancane Budi, But. Munggah oleh. Ya. Oh, ala lek Budi meneh. Mas Budi meneh. Iya, iki ning ndi-ndi enten kok, Jeng. Piyaine awet manis nggih lah Budi meniki. Dan. Nggih. Kowe tak dengek ning tengah. Ben iki dum-duman Mbak Apri, Mbak Mimin. Lanang oleh ngeten iki sampean purun, Jeng. Kok terus Anu wong loro iki sing nggo pancingan kok sek eksekusi karo aku ya Pak Dini ya. Wong ki aja nyawang katurangan lho, Dik. Walaupun begini, Piye? tapi bisa memuaskan rasa. Oh, masa lho. Lah iya ngono. Buktine apa? Lho, ser njajal apa piye? Ning mburi ya gelem aku nek Mak kok ndak gur malah klothekan. wong wedano, wong jenenge tembunge wae sampean ki banci lho. Lah piye? Wong wedok kok gawa bandul kunci iki po ya ono kok. Iki udah bandel kunci. Apa? Iki mono telale. Kula mesake lek wong wedok lek kados Mbak Apri niki. Lah mesake ngapa ta, Le? Lek pas adus harus nyanyi. Ye upama sliramu sekar cantiknya Ayo, wajahku. raiku. Wah, wajahku cantik dong lagi car. Opo iki? Bangeten ngono. Ayo diaturake. Genjlek gini iki, Mas. Heeh, iki pundutane sing saka Lek Amsterdam. jenglengo antarane wong papat iki sing paling mbok matuki sapa? Ya, sing Diwiwiti saka lek men sik. Sing dijajal oh ya semen. Kowe semen ya wae. Aku sing nggo terapi sik ya. Terapi Ayo. pada aki pijet. Saben bengi. Ah. Nyawa. Oh. Piye, Bud? Lah ya saya matuk to, Mas. Piye, Bud? Nah iki kuwi wong wedok sing bilaeni, Mas. Hmm. Lah padha karo natap waton e, mak lotak ngono. Lah turunane Gatot Kaca kok otot gawat balung. Ya tetep Balung beda kuku. rasane. Lah iki kan yo kena dari wong wedok sing wirasa Lah yo kaya mang ngene. coba mengke niki. Ini nduk mapano tak jengleng. Yen mamajang mung karo Aja guyu-guyu, Bro. janur Ece. kuning. Ayo yo. Oh. Piye to, Le? Le, iki tenanan lho, Le.
Lek wong wedok tenanan iki ya nikmate ya sing tenanan ing gendlengke. Nganggo jeleng ngono kok. Lotek saja kok ora spirit. Apa kuwi spirit iki? Spirit ki apa? Kok enggak ada dorongan gitu loh. Harus punya support gitu. Oh. Kok spirit. Kaya omben-omben kae ya. Spirit. Oh. Kalau kowe jare wong-wongane ling jenggleng kok. Di tanggap Piyayi Moyo Ketenabu sak kepenae sing tenanan. Ya. Nganggo jeleng ya. Ayo Bu. Iki ganti kene. Wis iki ndak kena iki ndak gathuk gitu ya. Oh. Keropyok langsungan. Hernia iso kumat ngene. Lalah ya, kok tekan kono. Aja ding. Amin. Dijamin iki. Ora kaya digunakake ya tiwas kok. Saiki ganti. Iki. Ayo Min, ayo Pri. Yo. Latihan pun Kakang Pri ya. Iya, Li. Dene yo ditandange ya ora. Piye ta? Peloh. Piye ta, Bu? Jarene lek men mau nek sing lenang ora aktif wong wedok kudu sing aktif. Aku iki aktif meneh. Nganti dituwa ta plotot ya, Mas. Lah piye ta? Nganti linu kowe. Lah piye ta? Ayo nek ta, Mas. Iya. Budi. Ayo kowe cetok gathuk kowe. Wong ditatapke tenan waduh ngono Mas. Kuwi kok ora bintang tamu kowe Banaspati kok. Lah wong aku ya mak pengono. Lah ya padha doke. Iki kok anu Mas. Masuk ngersake full gamelan. Oh. Jadi caca musik sik mandek dhisik engko dadi caping gununge langsung full gamelan. Dangdutane ya kaya dangdutan mau Mas. Ya, sunan. Ya. Musik leren udut-udut sik Mas. Ayo nak. Panas udan. Ora usah marah Ibu. Wah, kowe mengko tak pipil untumu malah. Kowe pipil untu wis entak dipipil. Lek, ketae sampean ki tuwa, tuke ya karo le tuwa kae lho. Nah, Dadi isine gur garek kerokan karo watu. Ya sing penting iki arus kenikmatannya. Sing kenyamanan batin ya, Pak. Jadi iki nek dadi duo sudi. Lah sudi ya. Sukimin dan Budi. Rasudi. Apik. Ki anyar ya. Yo. Panas. Ora ya penak mepet kok ya. ta. Tapi lek kemepet kaya kuwi mau ya iso mledos tenan. Abi tekno. Masa meledos to lek kaya ra ketok kok meledos. Ayo. Nanane. Panas udan aling-aling caping gunung Mas janji sak lan ora kasus sawangan langsung mlebu ning langgam dhisik Mas. Sak lamban langsung dangdut sak lamban nggih. Natian wadon sarata
Sapa bisa nyawa gunung desa Sik kurang satu. Niki kula mandap, Mas. Oh iya mandap, ya. Satu lagu Mbak Mimin. Sehat-sehat. Mbak Puri Ratna karo Mbak Rangel, urung toh? Dereng. Niku kurang satu season ya. Sak apa sak lagu nggih. Tembangane iki mau pundutane Pak Marji Guru ban bledos. Ing wayah esuk jagone kuno. Rame sarane padang cemruyu. Aduh senenge sedulur tadi bebarengan padha nganggur hari srengenge ngono lan barane ayo anu ing hotel ana titipan katon asli Mbak Mimin niki jeng Puri Ratna karo jeng Rangel. Nggih. Wilu jeng dalu, Nggih, ceping dalu wong ayu. Ayu-ayu. Kowe anggere wong ayu lek mulake ngono to lek jajar mari kowe. Kawane pengen mari lho, Pri. Iki yo cek fungsi Pri raketang 3 minggu pisan yo cek fungsi. Hati-hati lho, Nak, cerak kono kok nek sukimene metu lho. Ya malah alhamdulillah. Ada yang menonjol tapi bukan bakat ya. Ora maksudnya apa? Apa ki? Kepinterane. Ya kepinterane. Ya nandes banget lho. Diaturake nggih. Tembang sing kekinian. Menapa? Ban bledos. Oh, tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Pak Marji Guru monggo diaturake langsung Mas ya. Nada Putri. Sing apri niki sampun sawetawis dangu ngene gegojekan geguyonan. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun samudra pangaksama nggih, Mbak. Semanten
Mriki kula kalian Mbak Yu kula kathah klentunipun atur nyuwun pangapunten Pak Eko lan sedaya Wira Pradangga Kaca Waranggono sesing baku nderek ndedonga mugi-mugi sak pungkure harga menika Bapak Kades Hari Purwanto Desa Moyo Keten Boyolangu Tulungagung kalis ing Sambikala. Amin. Mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bapak Kades lan warga masyarakate tansah manggih karahayon sehat jiwa raga panjang umur lancar rezeki. Amin. Sembah nuwun Pak Hari lan sedaya panitia. Mas Hasim sembah nuwun. Nggih. Mugi berkah barokah. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggih malih nggih, Jeng. Nggih, matur nuwun. Terima kasih ayo, Nduk. Teruske laku, Nduk. Ayo. Suci inarakan mantra rahayu mangan berambil berharum syukur sejuk pasang lotos daun kumarum sangat baik sangat pengalaman hitung suci inarakan mantra rahayu ing sangka pamuja tingkam metro Sumarang Brejuang Rono panemba sira